Nah, dalam Pak. kowe asline nek misale duet ngene iki karo Tiwik Rotatin milih ndi? Tak takoni kok jujur wae ora apa-apa. Awang ming sak rombongan milih sapa? Tak Tin apa Tiwik? Milih kabeh. Hah? Milih kabeh. Milih kabeh. Tin, medhun Tin. Ah, gawe sayo. Ampun, sesuk. Sesuk apa? Ayo Tin, parani Tin. Harus diadora kowe. Apa nglawan kowe. Wong kok lambene sok sembrono. Kok milih kabeh wong tak kon milih siji kok milih kabeh. Pun ajengong niki iki. Pun ajengong pun. Ora, kok aku terus kok jak omongan Tin. Aku wis ngadeg karo tak apake. Ya kami apake? Bare milih kabeh. Terus aku wis cedak terus arep piye? Ngodak. Lah ya kowe pengen ngopo? Ora pengen. Ora pengen. Ora wae ngapusi pengen wae ayo. Jare mau pilih kabeh. Ambeng nuruti. Nuruti sapa? Ngadeg kuwi. Oh tak pacul siamu. Kae sapa? Nuruti niku lho. Kae sapa?